Mbok Sarti wis patang sasi dadi kembang amben, bisane mung lumah-lumah karo gereng-gereng sambat kelaran. Praupane aclum abang dluwang, ragane kuru ageng tanpa daya, wetenge mlending kaya wong meteng sangang sasi. Dening sing lanang maune wis dibudidaya digawa menyang rumah sakit, nanging ora ana owah-owahan, asile rongsen ora ana tanda-tanda plek utawa gambar burem, dadi kena diarani normal. Semono uga hasil laborat kabeh negatif, nanging dokter mrayogakake supaya Mbok Sarti opname kanggo ndeleng perkembangane. Sarene sasuwene diopname ora ana owah-owahan, wekasane dening sing lanang Mbok Sarti banjur digawa mulih. Mbok Sarti diupakara dhewe ana ngomah, digolekake tombo menyang paranormal lan dukun. Kabeh pakone dukun dituruti, klebu ubarampe saji, mragat wedhus, kendhit lan golek rempelo ati jaran. Pawadane diukuni, wetenge Mbok Sarti klebon wulu jaran, kanggo ngilangi kudu mangan rempelo lan ati jaran. Kabeh pakon mau wis dilaksanani dening sing lanang, senajan setengah ora percaya. Asile nul putul, kepara raget kanggo mahar dukune luwih akeh tinimbang oleh berobat menyang rumah sakit. Pepuntone sing lanang nglukro, Mbok Sarti diopeni dhewe sak bisa-bisane. Yen sing wedok sambat dadane sesek kemranyas, banjur diblonyoki nganggo lenga kayu putih lan dilurut gegere nganti bisa turu. Mung anehe tekaning penyakit mesti saben ngarepake wayah surup. Mula sing lanang sujana aja-aja sisiane ditenung dening wong sing ora demen. Jenenge menungsa lambe turah, yen ana wong sing sukses, brayane banjur tukul rasa iri, meri lan digosipake sing ora-ora. Kaya panguripane Mbok Sarti kasebut, saka sing maune kecingkrangan, prasasat sedina mangan sedina ora, bareng saiki uripe mubra-mubru banjur dadi rerasanan. Sing seneng ngoceh yu saminem tangga tunggal pager. Esuk-esuk sinambi blanja sing dicatur mung olone Mbok Sarti, ngepasi arisan ibu-ibu sing dugenem ya Mbok Sarti. Senajan ibu-ibu sing diceritani ora nanggapi, yu saminem tetep nyacat alaning Mbok Sarti. Mula bareng saiki Mbok Sarti dadi kembang amben loro, yu saminem kaya duwe peluru anyar kanggo ngrasani tanggane kuwi. Kapokmu kapan? Weh iki nek ora loro ngene iki mangsa bandamu bisa kelong, sak ora-orane kena nggo sedekah. Tangga teparo sing krungu pangundat-undate yu saminem ora nanduki, mundhak kedawa-dawa, sebab kabeh wis ngerti marang watake yu saminem sing gampang meri kuwi. Jebul yen ditelusur underane perkara gedhinge yu saminem marang Mbok Sarti ora liya jalaran rebutan rejeki anggone padha-padha dadi dukun bayi. Yu saminem rumangsa kelangan sumber panguripan sawise Mbok Sarti sing tau nyantrik marang bidan Sutami banjur praktek dukun bayi.
Sing didukuni Mbok Sarti ora ngemungake nglarake bayi wae, nanging uga ngrumat lan dandan utawa mijeti bayi lan ibune nganti 8 dina. Sawise dirasa bayi lan ibune bregas lagi mandeg anggone ngrumat. Ya merga pelayanan sing sak paket mau njalari Mbok Sarti misuwur anggone dadi dukun bayi laris banget. Yusaminem sing wis buka praktek luwih dhisik dianggep ketinggalan zaman, mula kelangan pelanggan lan kepaten sandang pangan. Ora kok mawas diri, nanging Yusaminem malah runtik atine. Di jaman nom-nomane Mbok Sarti mono mujudake kembang desa sing dadi gegadangane para nom-noman kanggo urip bebrayan. Nalika kuwi Sarti muda kepomo uripe, mubra-mubru bondo minangka anake kepala dusun sing tegal lan sawahe pirang-pirang pathok. Dasar anak mung siji, mula wong tuwane tansah nyekarep kabeh pepinginane. Yen kancane sabarakan mulih sekolah terus rerewang wong tuane menyang sawah, Sarti dolanan boneka lan turu awan. Yen kancane sabarakan bubar saka sawah banjur rerewang simboke olah-olah ana pawon, Sarti kari menyang meja mangan kabeh wis cumepak. Rikala Sarti lagi umur 16 tahun, dheweke wis dikarepake dening Prawata, anake kami tuwa. Ila-ilane wong tuwa jaman semono yen anak wedok wis ditakokake kok ditolak, walake bakal dadi prawan kasep. Mula lamarane kami tuwa ditampa ngono wae dening bapake Sarti, senajan bocahe durung cukup umur. Nduk, yen kowe emoh dirabi Prawata iku kleru gedhe, Nduk. Sebab kae mono anake wong sugih mblegedu sawahe pirang-pirang hektar, duwe usaha selepan. Kejaba kuwi Prawata mono anak ontang-anting kaya kowe. Yen wong tuane mati sing nemu warisane kowe, Nduk. Pangarimuke bapake nalika Sarti wangkot. Kula tasih kepengin sekolah kok, Pak. Kados Mbak Fitri menika lho. Tembenipun dados pegawe dandan necis, tumpakanipun kendaraan kinyis-kinyis. Bocah wedok kuwi ora perlu sekolah dhuwur-dhuwur, Nduk. Ora ana gunane, paling playune ya menyang pawon. Mung siji loro sing bisa dadi pegawe. Apa kowe kepengin dadi perawan kasep kaya Srini kuwi? Biyen saben ditakokake jejaka ditampik, saiki umure tansaya tambah, tansaya ilang pamore. Nadyan ora pati karep, nanging wekasane Sarti sida dirabi Prawata. Tumapake pawiwahan gedhen-gedhenan. Dasar besan loro padha sugihe, mula temuning manten ditanggapake wayang kulit. Semono uga nalika Sarti diundhuh mantu ing omahe kami tuwa, uga ditanggapake ketoprak tresna budaya. Lumakune wektu ora rinoso, ngancik 5 taun anggone bebrayan, Sarti karo Prawata diparing Gusti titipan anak loro, lanang wadon sing katon lucu lan gemesake. Mung emane durung katok anggone momong, Gusti nyuwun bali anak-anake Sarti. Panguripane Sarsi sangsaya surem bareng Prawata kalah mancung lurah. Sawah lan selepane dadal dowel kanggo modal macung. Prawata nglokro uripe tanpa greget. Kabeh sing wis mungkur ora usah digetuni, Mas. Ayo padha gumregah dandani urip saka nul maneh. Panglipure Sarti marang sing lanang. Pepuntone Sarti sing maune kepiyah Raja Brana banjur dadi rewange Bu Sutami bidan desa. Tugase olah-olah ana pawon lan uga resik kamar. Merga Sarti prigel lan trampil tandang gawe, sabanjure nalika Bu bidan nampa panggilan utawa ngepasi praktek bidan, Sarti dikanthi dijak leladi nyepakake uba rampe pirantine tetulung bayi. Sarti uga disinaoni carane ngopeni bayi sing lagi lair.
Suwe-suwe Sarti diangkat dadi asistene Bu Sutarmi nganti wusanane bisa buka praktek dhewe. Pasiene ndlidir wiwit saka kalangan biasa nganti wong sugih, akeh sing seneng marang cara kerjane Sarti, awit mesti nambahi bonus ngrumat bayi lan ibune nganti 8 dina. Sarti banjur katelah dadi Mbok Sarti. Sawijining dina Mbok Sarti ditekani pasangan lanang wadon sing krasa nglarani arep babaran. Wanita umur watara 30 taun kuwi diterake sing lanang karo gruyu-gruyu sambat kelaran. Dening Mbok Sarti pawungan sing wis ngulat-ngulet karo nekem metenge kuwi mau dipapanake ing bed terus diupakara lan disrononi supaya bayine cepet lahir. Peralatan wis dicawisake luwih dhisik, klebu waskom isi banyu anget, sabun bayi, gunting nggo ngethok puser lan uga celemek. Nanging petunging Mbok Sarti meleset. Bayi sing dikandhut wanita mau yen manut petungan sing bener lagi ngancik 4 sasi, metu kluron wujud prongkolan getih sak kendi gedene. Sawise ibune jabang bayi kluron wis dirumat kanthi becik, Mbok Sarti banjur ngrukti getih prongkolan mau diwadahi kendi, diupakara kaya dening bayi, diresiki, didusi, dipaesi lan dibuntel kain putih, lagi dilebokake ing kendi terus dikubur ing mburi omahe. Gandeng Mbok Sarti ora duwe keturunan maneh sawise anake loro tinambalan Gusti. Mula bayi kluron sing durung gatra mau banjur dipuja, digegadang lan dirumat kubure, disekari saben malam Jumat Kliwon. Uga digawekake cungkup kaya sak lumrahe makome wong sing mati. Nganti sawijining wektu ngarepake surup nalika Mbok Sarti lagi ngresiki makam mau, dumadakan diweruhi blegere bayi kekitrang sajak njaluk dibopong. Nanging lagi wae tangane Mbok Sarti kumlawe arep ngranggeh bleger bayi mau ilang musna ninggal gondo sedep kaya bubar diwedaki nganggo bobok beras kencur. Mbok Sarti ngudharasa karo muni ing batin, "Ya Ngger, wiwit dina iki kowe tak wengko minangka anakku dhewe lan tak jenengake Bajang. Rewang-rewang ana ya simbok golek pangan." Wiwit saka kedadian kuwi uripe Mbok Sarti mumbul. Usahane selepan sing maune bangkrut total saiki wis bribik-bribik mlaku maneh. Pelanggane saya akeh, semono uga praktek dukun bayine Mbok Sarti uga tansaya kondang. Mula yu saminem sing rumangsa kepaten pangane dadi runtik atine amarga meruhi dhewe yen panguripane Mbok Sarti saja ora wajar. Mung biasane wong sing wis duwe karepotan mirunggan lan kabendan akeh-akeh banjur lali karo kawitane. Kaya dene Mbok Sarti sawise wektune entek kanggo ngrumat pasiene sing tansaya mbludak, dheweke ora kober ngrumat cungkupe Bajang, ora tau nyekar lan ngresiki nganti kahanane jembrung ora kopen. Jagak cungkup uga padha kropos dipangan rayap lan gendeng-gendenge ditokake padha mlorot. Bareng nandang lelara kang madal salwiring tombo, malam Jumat Kliwon Mbok Sarti kaya diosikake marang si Bajang. "Ngger, apuranen sasuwene iki simbok lali marang kowe. Janjiku yen aku wis waras kaya wingi uni, cungkupmu mesti tak dandani sing apik." Grenenge Mbok Sarti karo ngeses-ngeses ngampet lelara. Lagi wae mingkem saka anggone ngucap karo ngulapi luwe dumadakan ing ngarep amben panggonane Mbok Sarti lumah-lumah ana bayi brangkang sajak arep ngranggeh Mbok Sarti. "Kowe Bajang, Ngger? Simbok kangen." Mbok Sarti ngudi tangi karo arep ngranggeh bayi mau.
Nanging bayi Bajang iku mbrangkang mundur karo celathu. Simbok wis ngapusi jale aku anakmu, nanging ora diupakala. Simbok duwe utang kalau aku lho. Sawise kuwi plus si Bajang ilang saka Pandulu, Mbok Sarti delek-delek ing peturon karo gagas duwe utang apa marang Bajang. Kok Bajang wis bisa ngomong? Sawise digagas-gagas, Mbok Sarti lagi kelingan yen arep ngeramik lan ngrehab cungkupe Bajang. Mbok Sarti banjur kandha marang Prawata bab utange marang Bajang. Dina iku uga Prawata golek material lan tukang kanggo ngrehab cungkup. Ora lali sowan Mbah Murda, sesepuh kampung sing kesinungan daya linuwih supaya ndongani anggone mugar cungkupe si Bajang. Kaelokane lelakon sawise anggone mugar cungkup rampung, Mbok Sarti ngetokake prongkolan getih saka pawadonane, ambune amis. Barengi kuwi Mbok Sarti bisa tangi lan mudhun saka amben. Wetenge sing maune njembling uga wis kempes. Mbok Sarti waras wiris kaya wingi uni. Total.